Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu lima yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno, monggo ini gadane jenengan, jadi sate meneh. Aduh disita, tapi aja pangan nak babi, nah contohnya tapi aja pangan, mergo haram ainiyah napa? Paham ya? Nah termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belakno wong kafir monggo. Berarti nangke memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni rugen, kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Paham ya? Paham ya? Lah iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ana cah wedok 10, aku imame. Iki rambute lurus, ya iki wae ruhin misalnya. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetep lahir mukmin. Senajan bawaling-beling tapi tetep mukmin. Kruwiting pelayan tetep ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir wis disebul kafir, diumbah mbek banyu kuning kafir. Cilike wis dilatih kloneng-kloneng nuthuk gereja misalnya. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah Nabi Musa. Bocah terang ora paham-paham. Wes tak terang subhanallah, subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham nggih? Halale ghanimah dimanfaatno sahabat utawa zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram ambek halal ku apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya digo jahat meneh blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik, ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Mau cek muni Nabi Musa, nabimu Nabi Muhammad sembrono kowe. Faham tak maksud? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun coro dohir nyaman yang soleh, berhubung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa. Tetap kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia pezina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu, ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes, saiki jawab kan, wayo apa ora wayo, apa di? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya di kanggo kowe, wayo apa ora wayo? Bahaya wayo, jawab apa dadi hukume apik wayo, tapi nek dipraktekno bahaya wayo. Lah, iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mulane nggone Quran nak ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe Pangeran piye? Fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun. Ora iso wong mukminah sing wis iki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, "Gak iso, Mat, aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh." Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sik, engko lagi nganggo rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad ataina lan teman-teman paring ingsun Luqmana ing Luqman. Tak paringi al hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener niku hikmah. Tapi zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Nah, niku mun salah kaprah niku sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifatnya hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah maknane dukun niku bahaya niku. Kiai ahli hikmah maknane ahli napa? Dukun. Kriminal maknane niku napa? Minha iku setengah sange hikmah al ilmu utawi ilmu. Ilmu iku ngerteni hukum sak mestine, iku jenenge ilmu. Wa diyanatu lan soleh beragama. Diyanah iku beragama secara baik. Wal isobatu lan bener. Bener fil qauli ing dalam pengucapan. Wa hikamuhu ta pira-pira kata mutiarane hikmah, iku jamak hikam, jamak hikmah. Mana ana kitab hikam niku. Wa hikamuhu utawi pira-pira kalimat mutiarane sinten? Luqman iku katsiratun akeh, maksuratun tur iso den nukil, maksudnya akeh lan ternukil, maksudnya terriwayatkan. Cara saiki terdokumentasi. Kana ana sapa Luqman iku yufti, iku ifta sapa Luqman qabla bi'sati Daud sedurunge kautuse Nabi Daud. Wa adraka lan menangi sapa Luqman bi'satahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid napa? Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten? Nabi Daud. Ya, dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi, mergi tiang ajam, wis ajam tukang ngangon wedhus, gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi lahir, Nabi Dawud wonten, ndekne langsung ninggal dadi pemimpin. Wa akhadha lan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa taraka lan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Iku nunjukno nak teori ulama bener, umpama Luqman iku nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi, apapun pintere Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa. Niki jelas ya, mergo kalah kelas tetep. Wa qala lan dawuh sapa Luqman fi dzalika ing dalem masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa mergo dibutuhno masyarakat. Saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli, wis tak anggap cukup. Dadi aku nganggep cukup nek wis ditakdir dicukupi pangeran, yaiku dengan adane Nabi sinten Dawud. Wakila lan den dawuhna lagu maring Luqman apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi uta dine manusa iku syarrun ku elek banget. Kala dawuh sapa Luqman alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi in ra'a lamun ningali hu ing ladzi sapa annasu manusa. Ora peduli mereka melihat musian ing wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia, iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan nggih. Iki kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul iku tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul iku penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi, penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepen ra resiko iku ya aja wayoh. Bojo sitok konaah wis ayem. Engko misale tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarane kan seru, napa? Seru. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno wong papat. Lah iku. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja, karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo, Nabi Sulaiman itu kabare piro? 1000 ya. Ruhin tau takok, berarti setahun ketemu pisan. Nabi Dawud itu kabare 100. 99, tambahi sitok ngono bocah kok. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya, yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya ingin nulung wong lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusine dirabi, mergo kowe nulung tok rondo ayu mesti efeknya apa? Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis vulgar wis model ilmune Ruhin wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan apa? Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake, prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Go sing loro iku cadangan apa? Sing loro kan dipegat-pegat angger bar di anak dipegat. Dadi akhirnya rabine mbok papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetep kowe kudu ngakoni. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, kok Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki, kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul, saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh iku dhuwur ndi? Ya ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Ya itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Nah, itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ora janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni lah, aja terus janggal, kafir kena janggal. Kulo nu ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa, itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli mlayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena satu tambah satu tetap satu, karena lari satu kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, terus enake ning ndi ono delian barang kan ya. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang satu itu baik, harusnya dua itu lebih baik, harusnya empat lebih baik. Kalau punya satu saja masalah, berarti empat lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah, terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya yang ngono iku, ngono. Pokoknya paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya yo. Misalnya kayak kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musala. Hukumnya ya wis ngono iku. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukume. Lah itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Nggih, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodoh kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodoh kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir sak juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuap. Engko nang mbok contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim, ojo contohnya ojo partai. Partai iku wis bulet, padha bulet lah. Sing bulet maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten ndiluk, terus kadang mbebot rahum ra roh wong, pokoke modele jadab wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikeki dhuwit non muslim sak juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit sak juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ra duwe dhuwit. Gara-gara pokoke sak juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, pokoke wong fasik jebule malah dinggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dinggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar itu. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ra nampa, ulama kedonyan dikek dhuwit pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, kiai bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinannya digo demenan, digo fasik-fasik. Cekel kiai, soleh. Dadi ilmu mbek zuhud iku beda, Mas. Mulane kowe mbek aku tetep dhuwur aku makome. Mbah ya kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora ro. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Tapi cara prosedur ilmu iku dhuwur aku. Mbah nak kowe pas tikungan terus nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng, Mas. Gak sopan. Burine. Burine. Dadi nah di sini ini mulane kayak ngaji be aku ben roh ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ra anut sembrono. Nah ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya ndak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo madhab. Tak contohno begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal dijek urip. Ruhin mbek Mustafa, Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi masalah iku geleme mergo butuh dhuwit. Misale Mus kowe saiki dikek dhuwit Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa, kula loro jenengan kok unik, tak kei dhuwit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kei dhuwit ra gelem. Terus digo tombok mbek Abu Jahal, digo tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andekan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Apa? Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno. Monggo ini gadane jenengan yo disate meneh. Aduh disita, tapi aja pangan nak babi. Nah contohnya tapi aja pangan mergo haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belakno wong kafir monggo. Berarti nangke memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni rugen, kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Paham ya? Paham ya? Lah iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok, Hen. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ana cah wedok 10, aku imame. Iki rambute lurus, ya iki wae rugen misalnya. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni rugen tetap lahir mukmin, selanjutnya bawa beling, tapi tetap. Mukmin kruwiting pelayan tetep ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir wis disebul kafir, diumbah mbek banyu kuning kafir. Cilik wis dilatih kloneng-kloneng nuthuk gereja misalnya. Nah, sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah Nabi Musa. Bocah terang ora paham-paham. Wes tak terang subhanallah, subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham nggih? Halale ghanimah dimanfaatno sahabat utawa zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram ambek halal apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku nggawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya digo jahat meneh blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik ora ono. Sulam Taufik ya ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Mau cek muni Nabi Musa, Nabimu Nabi Muhammad sembrono kowe. Faham tak maksud? Artinya gini ya, orang soleh itu ndak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh, berhubung dunia subhat atau moh. Faham ya? Tapi kayak aja niru, nak soleh ngene iki wis atuk niru Mustafa. Tetep kula lah setuju. Kula misalnya nyuwun sewu ana wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik, karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan, kalau dia berzina dipakai, kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora? Dekne gak ikhlas mbek ilmu ngene, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe mbek ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes saiki jawab kan, wayo mbek ra wayo ape ndi? Ape wayo. Wes paham berarti dene. Tapi bahaya ndi kanggo kowe wayo mbek ra wayo? Bahaya wayo jawab ae dadi hukume apik wayo tapi nek dipraktekno bahaya wayo. Lah iku sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqwa. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Mulane nggone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe pangeran bi fala tarji'uhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun. Ora iso wong mukminah sing wis daiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebate Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sik, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mok nyun sewu mok wong soleh, tetep elmune sak ngisore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan to ya rada aneh. Maneh perang yo rabi, perang rabi. Homan gak wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih saleh, luwih adoh kosub subhat sembrono. Ora oleh nek ilmu fatwa kudu anut Wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane ya ruwet pancen. Hukume iku wis napa? Ruwet. Paham ya? Niki perlu kula sampekno ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah, oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari. Oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah rupa-rupa uang yang oh babinya loh, nah, babi kan haram ainiyah, napa? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana, disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan thayyibah. Tapi ya wattaqullah. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ta ora mesti? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Gak rencana ya? Balekno dekne emoh nganggo barange wong. Nurukin gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten, luwih alim berarti. Maksudnya luwih sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu ndak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu luwih keren, tapi memang luwih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham nggih? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalalno. Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ning gone medan perang lho, kena sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong kafir. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman terus mereka berpopulasi secara besar-besaran. Terus yo repot nak mbok turuti terus yo ngono. Tentu itu ndak sampai amat, tapi ya tentu itu nggak sampai amat, saya ulang lagi tidak sampai amat. Tapi misalnya nggih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ana ulama sing darani rasah. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian ndak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan ya bahaya nak populasine. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu. Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan di. Karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasek dan faseknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma, furriqa bainahuma, harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Lah kok bojone piye dirabi Ruhin Mustafa. Tapi kok nek iki nang dalam mafsadah meneh sing bojo pertama mlayu. Ya digolekno liyane, paham ya aja kok terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Lah saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta, banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusuk meni. Ngerono Belanda ini monggo niki daleme jenengan riyen sing bangun mbah-mbahe. Oh, iku soleh tapi biyen to jenenge. Soleh tapi apa? Ndak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita, dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi, bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Nah, soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah, ini jenis haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Faham ya? Lah iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan to bijak, bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu anbiya, dibanding ilmu rasul gitu, ndak kelasnya. Nah, kula suwun sing ngaji kula nggih sing khusuk-khusuk sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo, wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh. Napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotes. Kula niku gumun sampe jenengan. Kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong. Ning nggon wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Wong aku ora roh kowe tahajud ta ora, kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lah ning ndi Gus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Dadi eling-eling ya kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane rasul iku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nak gak adil, kafir ge bayangno rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi angger kawin yo ora perkara nulung, perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya kowe gak janggal ambek Nabi iku gak. Iku penting, cara penting sekali daripada kowe anut tulisannya para LSM, orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper kafir kowe kaya wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Faham? Mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Faham ya? Faham kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh nabi wayah wah apik tenan, nulung wong sito apik menen nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno aja kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroku kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kula de kanca lemu bareng wayah kuru tak takoki. Angger saiki takoki, angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin kula. Wonge akrab mek kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung dekne. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui anake. Disusui sapi mosok nasabe mbek sapi. Bingung lho terus kuru. Nganti saiki kuru. Ngerek sing nganti saiki guyon nek takoki diet iku yo. Wah ya cara. Diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Ghunyah niku kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram, karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Lah nek ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Dadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno mus. Tapi nek kayak senjata mbok hancurno kan tabdzir, harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ana penyitaan ya, kudu ana napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau tidak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun. Anisykur li wali walidaik. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anisykur li wali walidaik. An sedene kelakuan wa qulna tegese ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anisykur lillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati sange hikmah. Dadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten, tak warai tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada tiga kalimat yang kata para ulama, tiga kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya, jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya ini ada tiga kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini nggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya, sama-sama yang tidak nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangannya malah nganti ngalahno Nabi sembrono ya ora ono ngono iku. Sia yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngendikan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, apa an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya. Kafani izzan antakuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut zuwiyat lanat dunya. Misalnya begini. Rungokno ya Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan, karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan, karena kadung punya, jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, ngarah takono pangeran. Piye tak kai Alphard kok mbok go sok nyombongi kawula aku, kan ndak ada gitu ora duwe Alphard. Piye tak kei dhuwit sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe dhuwit. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri, cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin mbek Mustafa, kan gak tahu tersiksa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nganti saiki rung mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat, kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia, enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan setik ngono maksud. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek wis ra usito. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah, sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba, kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini, wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan, wes mlaku, status itu sudah jalan. Nah, Sofyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia ini diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki Pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk, ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillaha fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wis wani nyembah Pangeran kudu wani syukur. Lah, syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho, kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut, merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merengut, sawangane kok gak rido mek kersane Pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin, isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora rido mek kersane Pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi yang eling kayak kok gak ridho mek kersane Pangeran. Jadi malu, malu sekali. Ya pun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi, inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Pangeran. Dadi wong makome macem-macem. Tapi ana terusane wa yabkuna sirran min khaufi adzabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng tarekah-tarekah di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi, terus nganti nggih Ma'ruf Al-Qurhi, terus sampai kita, sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari, terus sampai kita. Era modern nggih wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad, terus kula niku apal nggih. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Syatho. Piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan jeding Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi yes. Sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim, sing organisasi nggih sanate dugi napa. Lah, ngakonine mbah, nak sanate padha, nak ngakonine duka. Penting kula terangno nggih, dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene, "Gus, ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000." Jare Abdul Qasim Al Junaidi, "Ya wis, nak ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah." Jadi wong sufi dhisik ku cara ngandhapi ku gampang. Ya jadi Abdul sinten, Abdul Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridé tuku daging. Muridnya balik, artone jenengan mboten cekap. Terus jape arkhisuli, nak ngono gawe murah. Ngono iki mah mboten cekap kok kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mulane ya ngono iku. Ya pokoke wong lama dhisik iku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok nak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengen mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Ndak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya seneng sedekah itu ngendikannya begini, saya masih hafal. Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan. Makan-makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200 ribu, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100 ribu, itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100 ribu, itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gawe makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang nggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sodakohkan, berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sodakoh 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sodakoh karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir, karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC. Tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa, apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sing penting ikhlas, engko mlebu swarga. Golek pintu sing guri-guri lah kan, sing penting mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan, iku dalane para nabi, liwat apa? Soal dari ilegal ilegal liwat guri ilegal lah, sing penting mlebu. Timbang kok ngarep ra sopan. Paham gitu. Jadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki di donya akeh mari hisab. Dihisab era dihisab enteng di? Enteng ra dihisab. Berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, jika ini nikmat ora dikai nikmat apa di? Apa dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa, ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anisykurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man, fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man li nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara kang ngafiri sapa man nikmata ing nikmat, fa inna wa mongko sak temene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih, kata kafir sing tengene Nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong Khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir. Yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam. Niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten, ini rungokno. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang teks-teks hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anisykurli wali walidaik. Terus ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua, bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan, karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'ashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, a'ashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda apal yang biasa mbok pidato. Gini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji, ngajine ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji ra tamat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wa la in. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Ya kacung bar syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa tapi bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajron. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Nggih. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi nggo lucu-lucunan wae aja diimani. Nah nek kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman nopo liyabluwani a'askuru am akfur. Ini yang terkenal gini nopo la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darahe. Ndak seperti itu mazhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo Islam. Nek trimo bodoh niku identitas wis biasa wae. Bodoh ini kan wis terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah isih bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh, wis terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoni jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida dosa. Wa man tisapane wong kafara ku ngafiri sapa man? Ngafiri anikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa ham sak temne Allah wa nyan sing semugi an khalqi sangge makhluk Allah hamidun zat sing terpuji mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wasquran ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Luqman Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaidhuhu nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya ku tashir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwak-tuwek diundang le. Mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Anggere isuk niku dereng tengene ibu takono bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Wis tuwa. Kadang nganti isin kula niku perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula njeneng ngoten. Dadi wis ngoten niku. Mbok nak kowe mbek anakmu potongane ora perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan? La tusyrik billah. Malah mergo bareng entek sego gak digoleki. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi iklan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti, kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat, kula riyen nate mucal Ma'had Ali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi? Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak ngukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, wareg bar mangan. Hen gak mangan neh, gak Gus. Kenapa wis wareg? Lah kok wareg bar mangan kafir. Mergo ngisnatno wareg ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak duwe dhuwit? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Hen lha wingi kriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa kriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andekan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh dewangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak ra tak ewangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta ora? Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Yo ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya yo ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah, istilahnya yo nulungi Allah. Mas Ruhin yo tau ngomong ngono. Aku tak pikir Gus Bas sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan go kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno bagus Basiat. Sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah, nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ora ono ning atine, nek ora tak bela Allah kerepotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine muk mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking seneng senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana wong Islam takoki, kowe gak nulungi Allah, Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, Allah ora butuh sujud tem. Siti Jenar kowe. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya terutama itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya ndak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolokan biasa. Itu kan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya ruhin-ruhin ya, terus dadi ilmu iku ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, pancen donya nggone napa? Ruwet darul bala, pancen donya napa? Darul bala. Pancen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai nggih dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah iku mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Mulane disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Ya mau. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum secara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono, goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong-wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa waduk mening jeding rugen tak takoki mening ndi badhe adus ngono. Karuan mara jeding ya sampeyan adus. Ya sing cuma pantese ditakoki yo jawab. Mosok mara jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di obong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae obong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mung nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti ben ping ngising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing apik ngising ya ora rugen tok. Tunggale kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mok melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya kula baleni ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang bener-bener kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe derene. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Ya wis ngono tok ora kok diterus-terusno, paham? Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning ngisor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng ada. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Ya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemene Allah ning ngisor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoknya kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah fi makanin uluwiyin, di tempat yang terhormat, kita ndonga menengadakan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ya ana sing diomongno. Misalnya kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk tebek Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora roh. Kabeh angger salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Wong karuan bedina ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel terus ya. Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok, ya pe ning ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate, iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener. Pe ning ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditampa. Senajan to bener banget ra trimo bener-bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Kenapa ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Nak ape turu iku gak iso turu, gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe wong donga ngono pangeran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah wis sangar tenan nak donga. Wali tenan. Masyhur dekne angger dalu mlaku-mlaku. Kan dekne sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim-alime tabiin. Entek ilmune dekne. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in, kowe nak ndarani ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri, sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilakune wong sufi ditiru. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek uplek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, aku padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lah kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita, karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe ndadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah, niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud, Mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artinya ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini nemu niku. Antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kae. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman mesti kandhani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya kaya mau kowe takoki wong kok nguri bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Moro ndi mengarep bener ta salah? Bener, tapi mangkel lo. Ngono iku mangkelno. Mulane ki nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jan anggere wong ya nggo tai ngalor ngidul. Nah mulane nek seneng jare koyo apa permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkelno ta ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkelno ta ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah rogen wis keseringan apa ini. Tapi kan omongan bener. Lah mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng ngene kitab tasawuf disebut satohatus sufiyah. Satohat itu mbok omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng ngene kitab-kitab. Kan wonten niku sing masyhur niku bareh niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ra mandi, padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, ya Allah kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, gampang toh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa, aku adu-adu. Kira dia lucu. Sa aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ya ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Bareh. Pethuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Bareh iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Bar. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Bareh. Bareh binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan, kan ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Ndungane cek elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan? Dadi welek banget. Kuwi wis aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane welek banget. Ambek Nabi Musa apik napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa pejotos Allah jawab ngoten. Aja sa, iki dekne guyokno aku sedina iku salasan apa? Mar. Dadi dekne nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiat, maksiate mereka itu ndak madharati jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiate ora madharati jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entek kekno udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sik ora ana kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satohat, satohatus sufiyah. Yaitu kayak Rabi Adawiyah itu nama satohat. Satohat wong sufi sing wis usul ning Allah. Terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya, semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Ya iku mau kayak Rabi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah la tasbalu syirkah, karena cinta itu enggak nerima dibagi. Waduh, Tak senengi ngono kok jebule wae wong akeh. Pangeran wong akeh jek ora oleh sembrono. Tapi dekne gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Dadi cara Rabi Adawi kok jek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Oh, ojo, iku wekku tok. Nah, kowe tenang ae, Pangeran senenge wong akeh tenang ae. Dasar rapati seneng. Ora Pangeran dipek wong wis tenang. Mestine ana wong istighosah, kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-peken lho, sembrono. Makanya cinta ning Pangeran itu bahaya iki, cek perlu di mestine walladzina amanu asyaddu hubbal lil. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafir tiyang, pun panjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman, tapi ngafiri napa nikmat. Ini ki ayate wa may yashkur fa innama yashkuru napa li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala Luqmanu sakteruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrik aja syirik sira billahi klan Allah inna syirka sak temene syirik la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Faraja mongko gelem balik sapa faraja ilaihi wa aslama. Kula mbah istilah kok faraja. Faraja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilahi maring abihi ila dini abihi utawa ilahi maring Allah berarti gelem Islam niku sami nggih. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnuhu wa alami wasainal insan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.